Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki nggih cacah di traktir maem karo Pak Dik, bos. Pak Dik teko langsung ngajak nang warung. Golek sego pecel, bos. Kali iki nggone las ki enek sego pecel tok, arep njaluk iwak ya ora enek. Enek usus. Iya. Usus buntu. Piwonge nggih mbuh sik nendi paling sing gesek dhuwit mbuh gesek apa. Gesek dhuwit. Ini karo kentekan paling to. Bang ya? Bang kita. Bang lak kentekan dhuwit to. Tadi ki nunggu wonge sing gesek dhuwit karo Kensi karo Abbas, bos. Ya aku ning Puskesmas iki lho. Kancane iki enek Gendon, Galih, Wawan, ning kono Rio karo Dika. Kentekan. Ngono, bos. Ning kono bukan nek? Ning kono. Rusak kabeh. Rusak. Iya ta rusak. Nek perpindahan jam lho. Perpindahan jam. Ya setengah siji. Masih ingin kan jam siji ya. Hei teman. Oke, Wah, aku. nama. Iya. Vlog ke Jono. Lah, Aku piye toh? video mulu nang Vlog. mau iki. Nggih dire Mas Kiro Video. nek teko yo nanti vlog wong iki ben Ngalah. Lah vlognya ben apa to? lah. Bengi-bengi nge-vlog. Ya malah HP ya, bos. Nge-vlognya awan. Gak ketok nek wong. Malah ketok bener nek window kasen kok. Sendok Bu, mandok kasen nih. Gak iso mandok kasen. Nek njujur sendok. Ini garpu gak kena. Ini sumpet. Iki nek Kensi ada Basuki, masa jeneng Basuki? Lah kok. Nah, dudu ah. Kok igono to? Kira apa jeneng ke? Abas. Oh, tak kira Basuki ngono. Oh, alah toto. Kabeh wong ra nyelak ngono iki. Nyapa? Basuki. Basuki ya? Heeh. Lah iya, Iki kan matok to, Bas. matok. Kopi lo? Jadi aku pahit ah. Timbono tambahno rada akeh ngono lho, kuru-kuru. Selama iki. Ya bungkusno. Dibungkus loro anu lek las. Nah, oke bos, jadi kita sudah selesai makan. Oke, dibungkusno Dika, Rio. Padi wae mulai bos, langsung kabeh mulai soalnya ben istirahat wis soal jam pagi. Jam pagi. Player. Wah, mulai mata soto. Pak Didi Kulot, bos. Hah? Iki kamera ki piye to detiane iki? Lah detiane ning ngisor. Kamera detiane ning ngisor, bos. Oke. Duh lali. Nang tripe emang weh. Ku bilang ya. Cah kotlok. Umbar. Basi tambah omong pera. Iki Mas. Wis mbok omong tapi. Turu, ya Turu. ora ning gugat. Oh iya wis ya, terus ben kaca juga. Kene aku ah. Ya wong iki kan kena to. Mau langsung balik mau kesel mau istirahat. Bisa yo. Sereten. Jebuk ning jero enek paling kita. Milih sate lho, milih sate ning jero. Engko nek mbakmu ngelak. Iso, Cok. Iso ning kamar mandi nyapa to? Iso ning enek kamar mandi lho. Misal ntar mosok gak wani neh.
Lah, alah, buang kok iso. Trendon. Metu kene lho, Yo. Iki to. Wis ngalor. Ora wong demit apa to ning kota kok ning demit. Kok kota ora ning demit, kota wi ana ngiwi G2K lho. Lah mangan wargi ben lemu. Wah, capluk, cangkem. Ilmu apa tuh? Capluk. Musuh. Su. Lesu. Wis ndang mangan. Tapi jane yo ora. Ora piye to? Kalsu. Goblok piye to iki? Lesu kok jane ora. Jaga kebersihan. Ini berapa? Rio. Ngono kenapa urip piye? Wong kok apa wedi. Tidak tinggal kan ae. Alah ke mbok tinggal ora apa-apa, kayak cah kendel mbok padane kowe. Bos, masih nunggu Mbak Sita, muga-muga sesuk ndang iso mulih. Ya ngono. Amin. Aku wis mangan kono. Wah, mantap lah, utangnya lesu kok. Apa ya mantap. Kaman mah. Mau tandai pangan, sebentar gue warek, ngomong gue melok warek. Ya Diki aku tik kancane iki enek gendon. Terus Wawan. Terus enek Galih iki nek arane apa? Nek arane Padi apa kaki siapa jenenge? Kelawar. Di kelawar. Oh, kelawar kayak ngene iki. Lah kalian wis ngomong jundek meng. Asline dia judek iki. Nyapa? Jadi parah nih mau aku. Alah kenapa tadi kalirang ndang ngomong. Betul ya. Wong kaya manggone ning alas ae kalirang leren golek wi. Lah wae dhewe ning rono anak ya sing Wis turu. Bersihan. Mantan burung iki ya. Alah lape kita ndang mangan. Awak dhewe. Video kabeh sih. Ngono. Mantap ya. Oke, mantap. Mantap tenah. Kaisang. Kayak iso tenan, Don. Iso ya. Engko pating kok. Jadi beri dikau. Lah engko arep gue kukur gatel ngarep ora kok. Perang wedangan. Ngawur nggone perawat malah Bisa dikak. Jadi uang itu. nebas. Kalau memang sakit dhewe ini. Dia nggak bawa separuh. Apa lho? Jadi malah bangun separuh. Wong Aku lagi. ndebak semen ora tau kok bangun separuh. Bos. Jadi iki posisi jam piro iki? Jam menunjukkan pukul. HP ku kuwalik HP. To. Kak. Paling apa to ditiane ngisor ki. Dikunci kena ibu enggak malah-malah. Tapi orang kameranya bener be. Kamerane bener, tapi kini kuwalik. Bentar madhep ngisor. Kene Siapa? Muji. Ning ndi? Rene yang gue sarung tak balik kan. Karo apa? Muji. Balik ning ndi? Balik rono. Oh nunggu Brambang. Bagaimana mulai sesuk misana? Aku manut cocok. Besar mulai ya ini. Demi. Aku mau sambil mau kayak aku. Tapi Mulai demi mana? Kerja jam piro to? tanam udah. Pak. Sama langsung jual Pak. Ya langsung kerja ae to. Wis ya ini nanggung to ya ini. Contohnya gitu lagi. Kayak kerja. Wis sekolah le. Kerja. Wah, kerja apa belum? Aku sama Akram. Selos. ujian khusus aku Belum. ngabsen tak ngabsen cocok Aku jago ya. Juga apa belum? Juga apa? Jemplangan. Langsung ujian ya. Lah kok ujian kok nanti wis.
Wi rasa ujiane lulus kae wi sekolah-sekolah ngono wi. Sekolah apa lulus? Oh, sekolah mulai ra gawe ndok kae kok. Ora keris. Lho, rumah gendan lho. Gendan lah awake ya gak sekolah menak. Bareng aku kae. Bareng aku. Bareng mokel apa bareng apa? Bareng ya, tapi aku oleh jasa. Oleh jasa dan. Oleh ora sekolah oleh jasa. Lho. Gak. Wis gak oleh. Ya ora kelas 3 kok. Aku mau kelas 5. Wis kelas 3 kan. Weh kali mau oleh jasa dan. Mau oleh jasa. Iku lho enak meneh lho. Sekolah apa lho? Nah, ini iki. Ngono iki, Bos. Dibentak. Takon ngisi kuwi dicek. Heeh. Nah, Nah, aku ngisi ra iso ya. Kuwi kan ngisi. weh. Lha piye to mati iki iso wi? Ngombene jero? Takon pale. Sudah banyak. Kok? Wiji po ngilengo saite engko ning kono ngombe obat mbakmu. Lah ya niki ra enek lho. Ngombe banyu keran nyapa to? Becawi. Iso ni banyu keran. Biyen nek ane tak iso ni banyu keran. Lah kene Surabaya kon golek banyu langsung aku ae tak Duit pak. Sen keran. banyu keran ah. Masjid. Ah, modelmu kaya Kok nak mau dikasih Mas. ngono Bos, jadi aku matur suwun untuk Pak Dik. Lah apa to? Wah, ya jong. Ayo dari akhir kah? Dari closing. Wi pira? Wes tandang pura-pura dari closing. Dengan lor, saudara-saudaraku semuanya, ini habis makan. Jangan lupa maem, jaga ketubuhan, Jaga ketemu. keamanan. Dengan konten akhir pas, dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.